saka disawapi rene ya matur. Kaya gone nom-nom. Main siji yen nom wis suwe banget. Apa mak? Wis iki. Ranjek kula nek nang rombonganku gayane ra umum. Mergane mungsuhe tuwa-tuwa, anak kene mau diar. Apa mak? Ketok elik dhewe. Wah elik-elik kae nek bojone apik dhewe. Apa kowe saka kono? Ora ngerti komak. Wis ora usah digandhake. Ora kepiye ceritane wis ora. Pokoke nek ngomongke bojo ora ana sing kalahke wis gitu. Apa meneh kae babin sane sing sugeng kae. Kena yo ayo kodang niki kaya ngapa? Bawanipun kita pocong nggih. Wis manut pocong ya kena.